ring dewa ing kang linang Kumba Karna tapa pan mendosa kapitutur songalang kokyo prabdi Indra mampah alon Paman Paman Kumba Karna sesembahan kula paman dene kesangetan anggen paduka tega dhateng risaking bangsa Ngalengka ing atasipun negari Ngalengka banjir ludira wondene paduka paman ngeca-eca sare kepati duh paman swawi kula aturi wungu kawula Ngalengka nyuwun pengayoman paduka paman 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 Kumba Karna, monggo paman kula aturi wungu. Paman Kumba Karna, monggo kula aturi wungu paman. Paman Kumba Karna. Paman monggo kula aturi wungu paman. Paman Kumba Karna. Paman. Wah!
paman. Paman Kumbakarna diagung pangaksama paduka paripaksa. Murang trap sila munganggen paduka nendra paman. Wong Tetiwang Kala Ludra Manik Raja Dewaku Kulup Ndrajit pun paman wis ndungkap mungguh bakal dumadining lelakon Praja Ngalengka Diraja awit sangka pangsiting Jawata kang dak tampa. Paman paduka tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Ngalengka sakmenika sareng sak lampah kula paman. Ya kula yen pancen mangkono payuh tumuli budal tetarengan pun paman nggih. Karno. Wah, adikku.
prasasat batal karasaning yuang agung mulane babu wong urip so parasa ngawuleng ratu kudu ikhlas lair batin aja nganti nemu ewo wadalah ya jagat dewa bathara ya jagat pangestungkara Iwang Suksma mangadi luwih muga ngayomana kayuwananing ingsun ya bandhaku ya donyaku kadangipun Kakang Yayi Kumbakarna kanthi karaharjan praptanira Yayi Yo Kakang Prabu kasembuh berkah pangestuning Kakang Prabu Raharja piswanku ora liwat bektiku tampanana Pak Prabu adalah wah andhadake lega bungah yasing pun Kakang Kumbakarna Drajit wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Dewaji kono-kono prayogakna pasih banto marak kulup nok nriki misaken dawuh paduka Kanjeng Dewaji Kumbakarna ana dawuh mapa Kakang Prabu pun Kakang mangayu bagya anggone Rata Panindra sunajab antuka kasekten kang tundhone bangkit minangka tamenging negara Ngalengka ya sabab Rama Wijaya sak balane wanara wis ngancik bumi Ngalengka. Paman Patih Prahasta wis seda ana madyaning palagan. Adimu Sarpakenaka gugur ana madyaning palagan. Ora mung para senopati sing gugur, Kumbakarna. Kalbu kawula cilik sing ora dosa melu dadi korban. Pramula siadinggal-inggal madeka senopati sirnakna Rama Wijaya sak balane. Kakang Prabu, piye? Ora jeneng aku mingkuh ing pakewuh nanging rampunging perkara iki apa kudu perang paten pinaten. Sebab manut sangka pangrasaku, undraning perkara iki mung Kakang Rahwana lan Rama Wijaya. Perkarane mung Rekyan Warasinta garwane Rama Wijaya sing mbok cidra nanging Kakang Sentana lan kawula cilik melu dadi kurban. Kumbakarna. Aku ora ngundang pendhita takon mejang, nanging ratu nimbali senopati takon perang. Kakang Prabu, Kumbakarna pancen senopati. Aku ora silak, aku duwe cara dhewe nggonku tuwindak. Aku kepengin mbendung ilining banjir getih nganggo cara kawicaksanan. Waton Kakang Prabu gelem nampa pamrayogaku. Mungkari kowe gelem apa ora? Banjur caramu kepiye? Kakang Prabu, dina iki aku bakal nggoleki Prabu Rama Wijaya. Perlu bakal tak boyong nyang Ngalengka nanging kanthi prajanji yen Rama Wijaya wis tekan Ngalengka, Sinta balekna. Saguh apa ora? Umi gonjang Kanjeng angit kelap-kelap katon lirik kinin cagrori sang mawe gandrung bah ukir munyak mayek
katon jasa lewur ong kumari sang kandung hari sumitra tanoyo paran res kabeh kining mono Kubakarno opo Kakang Prabu yo tak rasa-rasa ana prayogane ana benere tegese kepriye Kakang Cinta tak balekake waton Rama Wijaya sing teka mrene yen aku kon mundhuk-mundhuk kedongsangan goleki Rama Wijaya ora sudi Kakang Lati lan pakarti kudu nyawiji ucape lan niate kudu padha yen iya iya yen ora ya ora sebab jagat iki wis kakeyan menungso janji ning ora tau nyata wis ndang budhal buktekno aja kakeyan cerewet yo Kakang aku mangkat mung wae wong Alengka aja ngribeti anggonku bakal nindakake jejiban iki gedene aja nganti ngenengake untran-untran rampungo aku dhewe Kakang Kanjeng Rama Diwaji piye ngger Drajit nadyan pemanggihipun Paman Kumbakarna menika sae tumrap kula Rama menika tiyang Ngalengka ketingal remeh jiring getih wedi mati karepmu piye Paman Kumbakarna mawi cara kawicaksanan inggih monggo kula badhe netepi mawi cara kasatriyan kinarya ngreksa kawibawan paduka Kanjeng Diwaji kula lan kadang-kadang kula tetep madhep senopati bagus anak anung anindita pantes sinudarsana yake budhal muga unggule ngayuda
ngarane ngadurit kong makuru kong tatako ya putulo para pandri sing turangga prakata ingkang waca layu tebet terus malaning rat glaglahe bawana sukertaning bumi panuksupaning jajalanat iki ana kethek ulese ngembang duren ora pangling
Kowe biyen wis tau gawe gegering negara Ngalengka Jayanggoda aran wis tau balik. Ora tedeng aling-aling dasar mengkono. Putra swargi Kanjeng Rama Begawan Subali Jayanggoda kekasihku. Kowe putra Ngalengka. Ya, aku Raden Trikaya. Jayanggoda, aja kowe sing maju. Ndi Rama Wijaya? Ora susah nyumbari Kanjeng Sinuwun. Kekesete Wayayana Prabu si keparat sugih kendel Bondowani. Iki marganing patimu. Jan ora omong-omong parat.
teh. Apa manoman kowe? Yo kowe sapa kala cahono ah. Kowe biyen tau ngobong negara ngaleng kok ah. Ye. What ah? Wah, yai. Woi, what ah? Ye. What on? Oh ah. What ya? What? Ya. What? Aya. Aya. Ah! Ayo! What? Oh, out! What? What? Out! Pandha tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang ladala malah drajit sak sedulur ndhisiki ana madyaning palagan wah yo nadyan mengkono ora ngendhoni tekadku anggonku bakal nentremake negara Ngalengka. Kabeh para prajurit mundur. Yeah! Susah kowe maju para wanara mundura Rama Wijaya kan ketemu karo Kumbakarna Parati. Ah!
Indra bala kang tumingal acampa sanyang dali ora katen wileten kodo kanyangkung manguntang niti Kakang Narpati Sugriwa kados pundi Raden ora nyono yen Kaka Prabu Rama Wijaya tinidra dening Kumbakarna waduh Gusti kula sinuwun piye bisa lakon iki nggih mangke rumiyin Kakang Narpati Raden kula pitados menawi to Kakang Kumbakarna menika sae namung Kakang Dasamuka ingkang boten kenging kangge paugeran. Monggo Raden Anoman sesarengan kaliyan kula keparingipun ngupadosi Kyai Badranaya suwawi kula dherekaken. Ana ndaru tiba wangi cahya muncarane ai geguk sadulita anakku ngger nala garing Petruk lawan kowe Bagong bocah iki mau suwene pating jligut bareng wong tuwa metu kok dadi ilang maklap kaya disapu angin nala garing Cakrawangsa Pegat Waja Panca Pamor Mangononeng Branjang Kawat Bendrang Geni Petruk Suragendela Bangudrana Lincak Semita Mangkok Dimeja Bagong Dawor menungso ki do nyang endi nala garing dalem Pak menungso ora genah mrene to Le mengke riyen Pak kula ajeng gawa kendaraan kula nggawa kendaraan apa? Kula ajeng numpak becak. Kok becak iki diumuk-umukake. Gage ndang mrene. Nggih, kula numpaki becak kula, Pak.
jenenge lagu apa? Niki mau lagu becakku. Becakku nggih. Sing gawe sapa? Sing damel kula ki ambak mo. Kowe dhewe nggih. Niki aspirasine kula weruh becak diguwak teng laut. Nggih to, Mo? Iya. Jarene ngreget-ngregeti kutha jarene. Mongko nyatane becak niku biyen-biyene nggih dadi sarana transportasi. Nggih mboten, Pak? Iya. Niki bola-bali jare jamane iki wis ganti. Ning nadyan to ganti, mbok dikeki dalan, dikeki cara sing prayoga wong biyen kuwi biyen nalika yasa kuwi ya nganggo dhuwit. Nggih mesake to, Pak? Pancen ya bener to, Le. Lah nggih mesake wong cilik. Mulane ku Petrukmu kon mrene. Petruk, ya Petruk kon mrene. Truk, timbali karo bapak, Truk. Ya, Kang Gareng. Ben diwalik pelok. Bocah ki kok aeng-aeng. Dadak molak-malik boyo mesake penabuhe wis do jenyek kabeh. Iya. Kok dadak molak-malik. Ngemohke jarik. Ngantek nggon bokong lawis. Nggo mingsat-mingset. Lagune apa? Langgam. Langgam, nggih, Langgam Sang Proklamator. Wah, Sang Proklamator. Nggih. Sang Proklamator. Niku sing gawe nggih kula kiyambak. Ngono. Nggih. Kang Gareng. Coba kaya ngapa? Mangke riyen kula tata-tata. Niki Langgam Sang Proklamator. Negarane dhewe iso merdika nggih karana Sang Proklamator Bung Karno lan Bung Hatta. Oke, ditindakake. Monggo, Mbak. Nenonane ngaten nika. Iya, Tuli. Monggo. Wah, iki mau Langgam Sang Proklamator ya, Truk.
Jane mau aku arep nggawa gending aku. Ning bareng krungu tembangmu wah. Wis jan aku malah keyungyon temenanan. Ngono. Walah jan wis tenan aku gelem nuku larang iki. Ora perkara dol tinuku ya, Gong, perkara gending kuwi karya. Oh, ngono. Ya. Ayo, ning apik tenan iki, Truk. Ya. Tuli. Nala Garing Petruk lawan kuwe Bagong. Iki ana jroning swasana perang, perang kuwi kejem, Tuli. Awake dhewe iki paribasan nyawane ancik-ancik ana pucuking gegaman. Ngenteni rawuhe bendaramu, Tuli. Kayong kono Sira Rama Ndaya Pati ana yaksa gungdang krama namane wil kataksini oh sajak gita-gita sajak gita-gita mawa gati enten apa Gus Bapak ini omongan kok ora teges kita-kita mawa gati sing ijik karek gatine ngono. Kok ngawur. Oh, ngono nek di pateni karo Mbah Gati cilaka kowe engko Kyai Semar. Kula. Dina iki Kanjeng Kaka Prabu Rama Wijaya cinidra dening Kumbakarna. Para munyuk-munyuk wong kagete kok kur kuwi lho. Nek padake apa? Lho, biyen ki pancen apalane kur, Pak, ngono. Setuju ngono kuwi. Terus napa bayaran? Wandamu kaya ember. Dados sinuwun Sri Rama cinidra dening Kumbakarna. Iya pancen mengkono, Kyai. Ndoranoman sampeyan aja wedi kangelan. Mang tututi Sri Rama Wijaya. Mang melu mlebu tengah kok mang mantak aji pengremunan. Sendika Kyai.
sang pantara ratri among cipta pun panuliwan kaeksi mila katur kang tundha mane prasasatrageng ulun kang sumambah mungwing padanto Prabu kadangipun Kakang Yayi Kumba Karna lega yasing pun Kakang sawise siadyantuk karya Kakang Prabu anut prajanji ingkang wis kawuri narika semana tetep ana dina iki aku mung trima dadi paseksen tegese aku ora bakal melu cawe-cawe mung nekseni pangandikamu narika semana diage paringa dawuh aku sing ngrungokake bagus lungguh Kang Prayoga ya Kakang Rama Wijaya apa Rahwana lah kowe tekan kene kowe bakal goleki bojomu Rekyan Warasinta ya ngono apa ora halo Sinta jenenge tak singitake ana taman harga suka nadyan Sinta mapan ana ing kene paradene panjenengan ingsun ora gepok singgol Sinta isih suci sebab ngerti ya Rama Wijaya sing tak goleki sejatine dudu Sinta nanging Bathari Widawati yen mung menungso ayune kaya Sinta ngalengka diraja kene ombyokan akeh mulane yen ora ana mulunge atine Rekyan Warasinta aku ora bakal ngruda peksa boyongen bojomu Rekyan Warasinta yen pancen kowe gelo atimu kowe tak wenehi pengarep-arep bondo donya ngalengka sing dadi sengseming atimu tak wijol gemparing atimu kawanen gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon dari kinin sangrori sang mawe gandrung arah Wanaraja piye ndadekno sumurup mudine tekaku ana negara ngalengka iki wis dudu perkara Rekyan Sinta tegese dudu perkara bojo nanging bab perkara kewajiban lekno mripatmu gatekno gobokmu dasamuka aku minangka dutaning adil dutane kang kawasa mangrurah satru murka ing antarane dedapuramu kuwi nadyanto Sinta kuwi mbok wenehake aku mbok ulungake ana pengarepanku tanpa nugel gulumu tangeh lamun aku gelem nampa Sinta kedyan mati dening aku kowe wah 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 tolong wah ya wah si keparat Kumba Karna opo Kakang cetha yen to pancene gedhek kanthuk pidak jempol nyatane bareng aku bakal merjayani Rama Wijaya kowe ngalang-alangi iblis ayo muni aja plorak-plorok mripatmu kowe Kakang Prabu sekawit nalika aku budhal saka ngalengka nalika semana kowe sago ngulungake Rekyan Warasinta budhek kupingmu nang ucape piye ucape Rama Wijaya gelem nampa kanthi tugeling guluku tegese ngilani dadaku buta goblok buta jire getih wedi mati ora gelem matek dadi senapa tugel gulumu kowe
Karna kinen mangsa jurit dening kang raka siratan nenggana nglungguhi kasatriyane latala iki ana ratu ning kethek mapakake kridhaku sapa kowe nata nggawa kendhon Narpati Sugriwa kowe Kumbakarna apa adamu kowe laku cidra ora watak Kumbakarna laku cidra ayo endi Rama Wijaya nandingi kridhak wah ora susah nyumbari Kanjeng Sinuwun tandingmu aku ngemping lara nginjah padak idyak pedhot gegermu ha Hai narubut para wanara Sang Kumbakarna nganti langsipating buta yayah gunung kethek sigra kekirik Sang Kumbakarna para wanara den kipatake buyar pati salebar nanging rikala semana ngronta Sugriwa sigra nyakot granane Sang Kumbakarna dadi gruwung padha sanalika